Tak. Nanti apa nih? Aku pergi foto. Masa dipotong. Iki sesi foto guys. Oh, kayak mau mancing. Iya kan. Nanti terus mancing apa? Tenang diri. Ini loh, aku dari ini kok Ini kan lewat itu aku mau ada. Gini loh, kita ikut nih kok. Ini mancing itu. Beri gua potong bunda. Iya potong kok. Ini udah kono loh. Kamu tuh dulu ini. Bukan nih kalau. Cik, tadinya udah bukan kamu. Iya kan loh. Saya foto ini. Kurang pi aku. Sampeyan untuk ngadoh. Gak ngadoh weh. Masuk kan. Karena saya kan kono. Saya kan kono. Aku mau untuk kamu. Iya macam mainan kono enggak. Gak dari mau ketok Semeru ketok. Ketok. Burung ketok. Serong. Nah. Aduh, Mbak. Biasa, saya enggak. Aturan enggak? Apa? Ya, itu. Kaget tengah. Kira kaget tengah. Yes. Wait. Ayo sini. Itu kan, enggak. Ayo. Iya. Kalau bila aku nak figura. Kan gak bawa tangan kok. Iya. Ya kayak putih aku. Enggak lagi. Iya. Aku mau ngomong nih. Itu nih ndok ngene iki nganggo kas tangan. Wah, aku lagi tidak. Lha iku sampe masang drone ngono kok. Lha iku drone. Tak rembone iku tak goreni. Sing rendok aduh gak. Bisa tadi foto mobil cantik. Kenapa petani? Aku tidak aku loh Kak Iya. Serawan sini sayang ya. Ada iya tuh. Misalnya aku sih gak densel loh Kak. Ya wong aku biyen iki ora apel ora apa lan. Dolani ya. Dolani ngomong. Ibu omahe jam 09.00 kurang seprapat kon mulai kok. Tak biyen. Saiki yo tak omahi ibu. Enggak. Apik wis. Kayak ngono ya? Ini. Kayak ngono ya. Berarti metek iku nek iki nganggo makro ya? Iya. Wis, apik iki. Ya, ambil dulu. Ya kan aku makanya. Iya. Iya. Siji, loro. Masih tunggu rondo. Aku medang rene iki. Enggak, aku tak gabung kening Kak. Iya. Yo sik ning ngono. Iya. Siji, loro. Meneh. Ya. Itu malah aku nih. Siji. Siji. Sik dulu. Kamu tua, kalau. Ini ada orang harus pikir.
Bisa. Aman. Ngono. Tak berani kan enggak. Kita masak sikile gak? Mesti ke rodok nyampe ngangon. Delok kene iki. Iya, saya turun surane. Golek. Salah satu alam. Iya. Ya salah ya. Iya. Aku bukan orang ngegrem iki bukan orang ini. Kuat, ayo kuat ngedroni jero kene to. Ya, jero kene to. Lah iki wis kare kan iki Kamu namu. wes kamu sampai nang kene kan. Oh, jelas kok. Dek. Ayo dulu dulu dek. Aku tak riku dek. Apa? Aku tak ngetno lagu ni Dini Canan kene tok kene kita wis dia. Kira dek. Padahal enggak aku. Padahal. Ya memang dulu. Hidup kamera. Iya. Kamera kene. Iya. Si. Dulu itu. Kayak tua. Kurata kata tono. Masih wis kawan cine sayang-sayangane dhewe. Ini wong sing kae atune ati gawe luripku seneng. Wes. Mbok itu anak ya, kena ya. Ono aku tak dene. Gak apa. Kira kan hari pon sip. Dua ya. Enggak apa orang HP terus, HP mahal kok. Apa gak iso to? Itu ngomong biasa, itu lah anak cagak. Bisa tujuh, bisa tuh kak. Ngono diririn jani wis dibuka. Catak keran. Ojo cerita caca lho yo ndak mesti lho. Sajane ora metu iki. Selamat ya. Iku pesen cair apa? Pesen cair. Nggih, lagi mek banyu. Dadi ampun. Heeh. Bisa dur ke kak. Oh nek ini ya di awas di ini. Sama sih. Apa lagi? Itu ya. Bisa dur nek. Enggak. Agak sama sama nih. Sik dulu sik. Aku ana bluetooth iku nek iso mbok bluetooth iki iso to gak? Iki lho. Wis gak usah bluetooth lagi. Ah, sih kak. Sama kak, kak. Cek nontonnya bi. Bukan terus kan Mas aku tidak kerja belum. Oh, enggak. Bisa aman, no? Bisa aman. Ayo, Aman. Bisa aman. aman. Bukan nih kok gesek kok nih. Gesek nih. Asal gesek. Ya kan kak. Wes, apa ya? Iya. Ini kan nih. Yes, aman ya. Wis gak usah iki, gak usah bluetoothan. Gak usah. Lo karek ngetekno. Timer apa iki? Hit, iki lagi. Kono bluetooth kan apa? Iya. Bicaranya. Bluetooth iku nak no, kok oleh iki starter. Mana ya? Coba sih ya. Ya, starter. Ya, asli satar iki ya. Iya. Wes. Jajal saiki tak jajal itu kok kene sik. Wes tunggu arah no. Iki. Coba. Tapi Film. Sik. belum. Rentek. Belum. Lah iku wis untuk starter. Wes. Nyambung. Ampun. Wes, nyambung.
Ini wis langsung iso. Oh, saya lali kak. Iya kak. Perlu tak pasangkan kak. Oh iya gitu. Wis jajal ya. Iya wes. Lanjut. Wah asik asli pol. Kok bar foto ganti video tapi rondo sih. Jadi ya gak ono wonge. Ngumpul. Iya. Ayo. Ini nek masih ben iku ben otot dhewe. Iya. Bener kurang piye? Enggak. Jadi ya. Wis. Untuk petek ben gak guling. Nah, enggak maksud aku lihat. Unggahnya kayak unggahnya kayak ya. Apa pe Sing dia. apa nih? Eh. Palong iku wae sampean petek ngisor wae. Apa nek pengunggah nalung tripote wae encepno Oh lemah ya. iya. Sip. Ben gak iku encepno wae ben gak guling. Lho, cek guling iki. Gak. Kurang nancep ya. Kurang Gak. nancep. Gak. Wis, Saya tak kok boleh tanya nih kalau silakan. Iki kene ini. Iya. Wis, sampe nek Mundur tuh kabeh. Tak kowe. kaya piye iki? Kaken Dinginan sik. kayak Oh, tanjep sak-sak. Wis, Sak-sak. sak kena ya. Kan cetik-cetik. Kak ini ya. Iya, Mundur. Kayak ben. Kak. Iya. Kak. Iya. Melani kan satu sisi awal. Yo, terus tak awur iki berarti. Coba sih dulu sih. Neng. Saya kan. Waduh, kurang rene sampean yo. Sampean kurang rene. Untuk orang ini Iya sampean yo. Kan itu kan gitu aja. Kan kayak tulisan enggak. Oh, ya wis. Ya, Wi. Kepepeten to. Enggak terlalu rene. Berarti aku ora ngerti nek kene pit kayak tulisan. Ini yo ujine lagi metu aku. Enak. Rada renggang kan api. Tapi gak apa ini. Maksud kayak ngencepnone kurang cet. Nah, Kak. wis. Wis vertikale apik iku. Wis ayo. Nah, nek menit mancing ngono. Ini lho kene. Nah, Stopno ya. kurang mancep. Tapi kurang dur, Kurang piye? Kurang ngendang ah? Iya kurang banget loh Kak. Ngene. Kurang ngendang. Terus enggak lho gitu. Malah. Dona yo, gak maksudnya. Oh, yes. Kok sempat ini. Ya, kelihatan ya. Oke. Rontok dino. Apa sing iku nih ya, iku nih gak. Keti apa sing gari? Gak lemah. Sip. Kak. Asli Gak wong loronan sih, sampean sih. Wes. Wes. Iya. Tapi Enggak dedek ke Bali. Jajal ini ngobrol nih. Muter beli ya. Foto sih. Kunci. Nah, iya. Ya wis. Kunci.
Awas dhewe mikir ya kurang. Tak. Menceng no Zita men. Kok tidak nolak? Gak apa ini wis menisan ketatan no. Saya. Menceng cek kurang Ini kira lurus dulu. Gila ya. lurusnya wis. Ayo. Mungkin nanti bener. Wis betul. Ya. Ji. Bro. Lu bebas. Bisa. Lu betul dulu ya. Kok bisa digini yo? Digini kok hebat yo. Kok nggih, Bang? Foto ae mung gini yo. Yo iki tak trek karo iki. Bukti di sini ya. Iya. Polisi aja polisi. Terakhir kan ya, terakhir mburi ya, terus. Bulan. Buru terus ini. Mburi yo. Kok nyalon-nyalon tapi. Ji. Nek mbok ditunge ah. Iya. Ji. Wah. Jajal sih kalau itu ngumpul rame. Iya. Haji. Lu. Kok lara kena? Enggak bisa didelok. Ya. Kok lara kena mburi. Enggak tahu ya. Oh, Iso enggak? Iso. Enggak. Iso ya? Pas. Pas, tapi kurang pas begini. Jangan lurus, Pak. Jangan lurus. Anaknya tak, Pak. Saya ngedran. Ya lagi ngobrol tadi. Tak penyetir aku kok kena. Iya. Wis. Kak kurang keren enggak sama enggak? Mas kurang keren enggak? Enggak itu bocah aku. Pasti wae. Saya enggak. Saya. Pasku. Ya tak telik ya, tak telik ya. Nek ngejum dia. Hah? Ngejum. Saya tak jum dulu, Kak. Ya, saya enggak, nanti enggak. Nah, sama seperti kan itu lagi. Engko aja kirimno ke HP ku aja. Ke HP ku tak wae apa iki kepekan. Sama cek dia, Kak. Cek dia. Mungkin lagi. Iya. Saya tak telik. Oh, elak di mana elak? Elek. Iya. Di orang cedek berarti. Nanti aku dulu. Ya. Wes tak tenet. Enggak gaya aku punya aku gak gaya soalnya masalah. Mur iki anake mur ngene iki lho anake mur. Bebo ae. Biyen jam 09.00 kurang seperempat ngono wis. Mur. Wis saiki ditinggal ora manis dilu kak. Ayo natural yo. Terus wah, asik keren. Depan. Wes cek.
Delok Pak ya. Enak natural ini loh. Iya kan. Langsung. Iya, Iya, iya agak. Iya agak. Ya, iya. Wis penyedan rodok. Iku sih. Iki gak mau jawab iki. Iki sebab rekam ya. Rekam. Aja nak dhuwur. Ayo kene kan kita tuh. Apa kene ya kene. Oh, itu nih. Ngebrene ora ora cedek dana. Kenapa ya? Kalau Semeru terus apa? Woi, Semeru guys, Semeru. Nanti kak, kene wis kak. Nih, drone Semeru iki. Iya lah ya, nanti kita nanti. Aku noe. Ya, tok omah. Ya. Tok omah gubuk kono. Iya lah ya. Guys. Saya ngerti iki. Wah, lho. Saya wis terus iku kowe terlalu. Punya kita kabeh. Ini. Tuh, Kan batok wae tenan. batok. Boten deh. Masih iku sing batok yang sih, Kowe gak itu Semeru kok. Iku sing Semeru. Batok ning kono kok. Oh. Semeru. Semeru, guys. Semeru. Bluetooth tuh bisa mau pasang? Gak nak patenane nek gak mau. Nanti kena oke ya. Kayak enak ngecam tok. Terserah sampean. Kena wis. Lungguh kene. Kamu wis adem ta iki lho. Iki lho suara nih. Tas tok gubuk kono. Piye ngono nih? Kabupaten sik. Ini cek lanjut dulu. Patene apa? Hah, patene? Enggak iki patene tak anu. Tapi bukan ya. Tak tayang-tayane iki. Kakak. Karena sedikit juga. Ya. Lah ya kono kene jare jokok ngono. Oke. Iya, anak tendo nganggur. Ayo tendo. Iya. Lu arep kono. Iya.
ini dikit terus. Enak ya? Tarik. Kita nganggo sak selangan udah. Iya. Dek. Masa arep di delok. Santai-santai yang ini kok rinjani buat tunduk naik lho. Wis pokoke masih iku kan sing wedok iku. Nanti kono lho foto kono iki. Ono meja lho awake dhewe. Iya, Mas. Yo no. Yo wis to.